Assalamualaikum. Sakniki dinten Setu tanggal 9 Maret 2021 kirang kalih dinten malih dumugi wulan Ramadan. Mangke ing wulan Ramadan menika kula lan panjenengan sedaya ingkang agama Islam nindakaken poso wulan Ramadan ingkang kaping 1151 gangsal Hijriah. Nah, ketenan kirang kalih dinten malih dumugi wulan Ramadan, Ibu wau ndhawuhi supados tumbas sembako wonten ing pasar Kalibata kangge persiapan Ramadan. Monggo sami mirsani. Sakniki kula wonten ing pasar Kalibata. Nah, menika swasana pasar Kalibata Kecamatan Bener ing tanggal 9 Maret utawi ing wulan Ramadan kirang kalih dinten. Lumrahipun ing dinten-dinten saderenge poso, kathah tiyang-tiyang sami blanja wonten pasar kagem persiapan Ramadan utawi dipunsebat perpecahan. Sakniki tasih jam 11 enjing, ananging ing dinten menika pasar katon sepi mboten rame sanget kados biasanipun. Kula kisah wonten pasar Kalibata sareng kaliyan mbakyu kula. Kula lan mbak wau dipun dhawuhi ibu supados blanja sembako, lombok lan gedang. Wau reginipun lombok wonten pasar sampun ngantos 51.000 per kilo. Menika belanjana titipan ibu sampun cekap, kula lan mbak lajeng wangsul menyang omah. Nah, saiki dinten Minggu tanggal 11 2021 kurang setunggal dinten malih dumugi poso. Kula badhe resik-resik kamar kaliyan nata buku ingkang pun boten kula ginakaken badhe tak tata tak lebetake wonten kardus. Nah, niki buku-buku ingkang boten kula ginakaken malih badhe tak lebetake wonten kardus supados rapi. Niki sampun kula pilah pundi sing bakal tak bucal kalih bakal sing tak simpen. Niki hasilipun kula resik-resik buku lan kula lebetaken wonten kardus supados dadi rapi. Matur suwun.